Assalamualaikum sholih-sholihah kelas gangsal. Pripun kabaripun? Mugi tansah diparingi sehat lan seger waras sedanten. Dina iki awake dhewe bakal sinau teks narasi lan unsur-unsure. Apa to iku teks narasi? Ayo disinaoni bareng-bareng. Teks narasi yaiku wajan kang isine ngandharake utawa nyeritakake kedadian kanthi runtut saka wiwitan nganti pamungkas utawa kronologis. Wong kang maca teks narasi kaya-kaya ngalami dhewe kedadian kang diandharake. Maksude pas awake dhewe maca teks cerita kuwi seakan-akan awake dhewe kuwi nyawang ndeleng lan ngrasakne apa kang kedadian ing cerita kuwi. Struktur teks narasi ana telu, yaiku kapisan alur, kapindho penokohan utawa paraga, ketelu ana latar. Nah, apa alur? Apa iku penokohan utawa paraga? Apa iku latar? Ayo disinaoni bebarengan. Struktur teks narasi kapisan ana alur, yaiku urutan kedadian ing jero cerita. Runtut orane cerita wiwit awal nganti akhir. Kaping pindho ana penokohan utawa peraga, yaiku sapa kang ngalami kedadian ing jero cerita. Biasane penokohan utawa peraga kuwi mesti duwe jeneng, misale Rini, Bimo, Bayu, Adi lan liya-liyane. Kaping telu ana latar. Latar ing kene ana latar waktu, yaiku kapan kedadian ceritane. Misale cerita iku kedadian ing wayah sore, isuk, awan utawa bengi. Ana latar papan, yaiku panggonan ing endi cerita kuwi kedadian. Misale ing pasar, ing alas utawa ing sekolah lan liya-liyane. Lanjute ana latar suasana utawa keadaan. Nah nek kene maksude yaiku kahanan utawa keadaan kang ana ing cerita. Misale rame, sepi, sedih, lan senang lan liya-liyane. Sholih-sholihah cukup sakmene anggone awake dhewe sinau kawaro basa Jawa dina iki. Yen ana sing durung jelas aja sungkan takon marang ustadzah. Monggo dipun tutup ngantos maos hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Ustadzah tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.